ketapke Kurawa Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampeyan dipenemu kok senengane ngrekasake wong ta Depate? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak Jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak Jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sampe melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara batrene kepat. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plotot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Gareng layat. Bar layat lara. Oh, niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngoten nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles cagakane. Gareng mati. Oh, ngoten nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wet. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sungguh manik jagat orojo dewaku paman Hari Sangguni. Ayo dadake kagiat pengenerosi paman mari biji wonten ngajengan manira paman Patih Hari Sangguni. Kawula nggih anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu kepareng ing bapa cumadung dawuh paman loso jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Hari Sangguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kati akari luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami kegladhen olah kridanang aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kanca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nokna paman loso jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pakaryaning utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah madaning datra negari Ngastina paman Patih Hari Sangguni. Kawula nokna nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu ing Ngastina sampun kula tampi dawa sami-sami paman kula sejenar bapa Menemban Durna sarawuh paduka bapa Menemban
katuran karaharjan rawuh ngandika wonten datul negari Ngastina bapa Prambanduna. Astaka swara sila bertobo swara gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodha sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung manungsa kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bumbung raos ing manah mboten anggo kasengcatno anggen jengandika lenggah bapa Prambanduna kula naknan sampun mboten kirang-kirang pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih Kakang Prabu Karna ing Ngawangga kula suwun kaprayogakno anggen jengandika lenggah kawula nun Yayi sampun mboten kirang-kirang pisawanipun ingkang Raka ing Ngawangga namung derelan sampun ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasengcatno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga kawula nun Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ngawangga apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarmo lho Diwaji sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Kartomarmo namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang wada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula Kartomarmo ingsun nampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana lan tatanen Prawadyabala nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sebo jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula Paman Plasa Cenar wonten timbalaning ngadhawuh nggih Bawaduna wonten timbalaning ngadhawuh nggih Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madaning Datulaya dikelenggan sak mangke menika saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Druna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing Ngawangga keparenga paring samudra pangaksami dating ingkang putra anggenipun kula kumalancang cumalena hambuyungi dhateng rawuh handika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Ngawangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapten delahan inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila sampun ngantos paduka paring pangandikan ing kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu mila sampun ngantos katimbalaning wancirina nadyaning wanciratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rirembak madyaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangendika paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng datul negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina wonten wigatos menapa dene pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menawi kepareng kawedharingan kathah tumungkul ngababarna nanging menawi wadi tumraping ngadang sentana miwah Wadyabala sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing Sukalima ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Yayi mboten benten ngatur pangandhanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu
badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya keparenga kula cumadung dawuh midhangetaken ing tetela sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana long rambyang ninggang yo Irwang Candra kata bengan somo ing dias katuritan limut kabyataning oji Mendri Yama Nawong Kagunging wang wisesa Pamanarya wonten timbalan anak Prabu Baduna wonten timbalan ger Kakang Prabu Karna Ngawangga punten dawuh Yai mboten benten kalaran ingkang sampun kapangker mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalarat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebab perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga monggo ing samebadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklaan kula mboten saged badhe gesang kepenak kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa mila kula ambali atur kula sekawit kula mboten badhe saged tentrem kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tanpa rungo Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina tanpa rungo Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa upamiya mekaten upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sakadang kadheyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono mboten badhe ayem tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng ngatang-ngatang dados bathang
Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pratekelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono kesamunten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan. Bebasanipun sampun katelasan pamanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak. Wungsal wangsul srana karti sampe kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Marah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendhek. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Bathara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang karya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wungsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wungsal wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bilengking saking menika nggih Blaka Suta blakotang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal, kula sampun ketelasan pamanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepatipun kados pundi. Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk, tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa menika lho nggih. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakak sampun mboten saged ngulir budi ngasah kadiwasan atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lantrep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi. Durna wonten dawuh nggih nyambet dhateng ngendharipun Paman Haryo Sengguni. Menawi dipun ngendikaken Paman Koso Jendar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah, alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Premban Durna wah, gandang blekuduk selalu gembal. Sumarante, hawelah. Dipate, pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Nggih, Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata
supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendat jinara menter tinubak bengkung sinudut putung mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bawadana panjenengan ingkang tansah caket kalian para Pandhawa menika leres nggih jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa inggih mila Bawadana kedahipun mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa nuwun sewu nggih menawi bab keringkihan menika kula ngertos namung nuwun sewu kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa kula menika guru jarwa dosaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru Tarta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula betenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Duna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa sampeyan ora iso ngaturake? Nun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Nek arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak luwih ngatasé guru kok mentala ngloropake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Kerampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan sumukti ngawi Bawa Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bab patining Pandhawa. Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing kebab untuk raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gatheng cenengipun kaliyan nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula nayaka. Lah nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun niki Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika teges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Patih nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan niku nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake keringkihaning para Pandhawa, apa kelakon dijabel le minangka dadi nayaka. Sampeyan ora diakoni nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk. Negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Patih nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungsek lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon
dijangka patine saya ora kelakon malah luwih-luwih Pandhawa menika mustikaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloroke teng Wonomarta, mangken babat Wonomarta, Bratasena, pamrih sampeyan mung dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wonomarta. Nek mergo sing si Bratasena dheweke iso babat Wonomarta ora dipangan jin setan berkasaan ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena enom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inum-inuman sing marai mendem Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Upas. Pamrih sampeyan supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Nek malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Monggo Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ono 800. Nggih. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan bangsa kalima. Kula menika ibaratipun pejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni. Nek Mbaka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Mergo 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, penengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu gendruwo. Kok mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyai loro. Inggih menika mustikaning Janika Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Ndrawati? Angkara loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate namung ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika nuwun sewu. Menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijaga patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha. Nek arep mateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndrawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Cepate. Apa Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathor? Nek nuwun sewu kula wis maturna. Nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titah ning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampeyan takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan.
Pripun carane? Lho sewu Dipateni sampean man takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Praja Brana, Brana Picis. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumrap tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Bradadanya, ora bereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakadra. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyen. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe len jangka materi Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng materi Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Pakai sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan? Nek cara kula nek manut kula, dimengke mawon, sok nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku ora dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming dleming. Nembangi caping gunung. Oh, nggih. Arane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Semayane. Rembug sik materi Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane materi Semar niku kudu dilelonggo atine. Dilelonggo carane, Digawe ngenes atine. digawe ngenes carane upamane. Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, merga niku dilelonggo atine. Oh, carane Anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong. Dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kuwi mesti kalah. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dateng kadonyan, isih blereng dateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng lena pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kali anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Ah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhik. Oh, ngoten. Nggih. Merga kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Panakawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumrap Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika nuwun sewu kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut. Kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe tumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina, anak Prabu Karna basusun ingkang sagah mejahi dhateng pun Bagong. Nuwun sewu Bapak Mbah. Mboten ketang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong.
Mila menawi kula kedah nyumurupi mun saking maros saking dadanipun Panakawan Bagong kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Kyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun nggih Pak? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun Panakawan. Terus pundi nggih? Buduna wonten dawuh gandeng Bapak Durna ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapak Durna. Mudah ora. Tegesipun jengandika Bapak Durna ing kedah damel srana pejahipun Panakawan. Oh, lole. Mesti arep masuk angin, mboten. Mboten Dek Pati mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten nggih. Nggih. Kula sagahe nggih, kula sagahe. Menawi ngantos samangke gagar wigaten antuk karya, menawi dapaken kepaduka sampiraken dhateng Bapak Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalendran paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra rakinawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kula rek kiri nanggono magawe gelari rawang-wang tintrem madyaning pasewakan Agung Negaring Ngastina nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna nadyan kathah ing samya anglimbang-limbang jroning wardaya apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangya para Panakawan parandene mangke datan wonten ingkang kawiyosing pangandikan sedaya mung kendel datan mubah datan musik nadyan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ugi datan mubah datan musik nglenggahi kanyuk nunggu wardukan ujar wan ganten wadu jarang wakeca minangka durung abang durung mandhing dasaring perkara kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamuk apa to kang dadi darunane ora numatan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satra ing Jodipati ing nunggul kawan Raden Harya Werkudara galih karya kadyak kang samya mulan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggem
Kawita denceng-dencengan jagat diopado awan wonten dawuh nggih boten pangling menika kadang kula Jodipati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggih paman lenggah ingkang langkung mrayogi kawula pun ngestaken dawuh kadangipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara sarawing siadi padha kanthi harja sawaning Dimas nunggul pawanangono ing Praja Ngastina Yayi wah Duryudana kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katura iya Yayi tak tumpuk ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadake jimat sengkuni bapakku aku ngaturake sembahku katura inggih nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian dipun sekecaken anggenipun lenggah angger Werkudara kaya wis ora kepenak praptaku Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura Durna bapakku Werkudara nggih bocah bagus anakku wong gagah anakku wong jlonek anakku wong sentosa Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik ya nggih Tampanana ya Werkudara yo ndak gegem dadekake jimat syukur sapa ingkang nderekake sowan ning negara Ngastina aku mengijen wae cah kendel kowe panjenengan lungane Didi ra tau gawa kanca dhewe saiki ya iya pancen ngono ngokake biaya Durna bapakku iya Prayo gak nonggonmu lungguh ya Werkudara wis ora kurang kepenak piye banyu suci Perwitasari isih to nggih isih syukur aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara merga kuwi ngelmu kasampurnan ngelmu jati ning urip manjing suruping surya iya pancen mangkono aja saben wong tok wenehi banyumu banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara iya kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki kentekan apa banyu suci Perwitasari Dimas kadangipun Kakang padha harja sapraptamu karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadekake jimat Werkudara sawise satata nggonmu lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima nanging gandeng aku njujuk ning Sukalima tinembune suwung tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan negara Ngastina kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina wigatine apa Yayi mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengen sak pejagong karo Durna bapakku yen wis rampung ana ingkang tak takokake tumuli dina samengko wektu lan Purbawasih tak kundurake marang Duryudana kakang Durna wonten dawuh nggih kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garistina betah kaliyan Bapa Durna lho kowe butuh karo aku ta Werkudara wah iya ya nuwun sewu nggih menawa dipun paringaken kula ora dimajengake kula sowan ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu kula sumanggaken Bapa Mremban Durna ina panalingan lumacaring ratri
Linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Argadara Durna bapak kuwi ana apa, Ger? Ana apa? Lah kok kadingarem temen? Dene kowe suwen kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo miturut pitunganku wis ana tetaunan nggon ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya den nalika kowe mbutuhake ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk. Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora ngantos ana ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan mbutuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi duit. Wah, aja kuwatir aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso keterima uripmu. dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku manembah marang panguwasane Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babagan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok sik ta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lho. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyangkara nimpuna? Supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Para Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lho kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kalarjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padane netra ning nganti Wara Drupadi. Ora nganti gantelan wektu setahun kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Ger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu kene ndi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang tulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Ger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna aku sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyeh-mbiyeh. Ya. Dudu pendhita ming cepete. Ya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake mbakyumu Wara Drupadi menyang endi. Kang sangar mamuring sukma sing baca.
Sinomaya winayu wing ngasepi Atite tanten. Semedi kok rapale kaya ming ngawur-awuran. Ana rapal kok atidut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Oh, lole barku dara anakku, Ger. Anakku barku dara. Cah bagus, Ger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong pinter, pancen iki wong antep manggraitane. Ya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ning Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora aku. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Ya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Ya. Mbayumu Waradropati isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ing gumana mosek ana ing paningalku do nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune mbakyumu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Badhe sarana baline mbakyuku Waradropati. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi. Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincak apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau ngesehu ucapku dhewe. Bagus. Padene ing gumana mosek ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sapa kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Dadi njur maprepet. Kowe kakon ciput Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong iki ana kawanku, aku tau-taute digula wenthah karo Bagong wiwit cabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbakyumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese mbakyumu Waradropati ora bakal bali, lan kowe negake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane punarpane kakangku. Barep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong to pateni, sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esuk Waradropati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Begawan Durna. Kowe aja ngaku wong tuwa karo Begawan Durna. Wah, Dipetung, aja nganti klerak-kleru.
ora kok aja-aja barang sing elek ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sadurunge setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicer, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing lawan Dewi Karadrupati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karno kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuruh nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep mandhangi kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni karo Werkudara. Ngajati lho, Bagong wis tau karo kowe ngono wae. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara gendure nang gelar kloso. Mek kari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Ente Somarante, Dipate. Pripun? Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ne lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Astina dadi jalaran. Anak Prabu Dayatana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampeyan pripun? Mumpung ketapke Kurawa Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampeyan dipenemu kok senengane ngrekasake wong to, Dipate? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak Dejar Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak Dejar Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sampe melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara batrene kepak. Mboten sak dipateni. Nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirah. Bagong rene yo. Terus didak nyet plotot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh, niku kronologi sing ngoten niku. Nggih.
Urut-urutane mengke nonton niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong mlingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles cagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wet. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula Kak. Akel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati dheweke terus ngelokro oleh dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis ditutuk-tutukke pager karo-karoan. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedene ra jamak-jamak. Werkudara mati. Werkudara mati Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niki ra bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Layan kene. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Janaka tekaning mati kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang menteri negari Ngastina mboten menteri ingkang ganggu damel. Lho, napa mboten moncet? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina gremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep gremyes. Nah sampe iki sing ora-ora butuhe kandha tekaning pati. Boduna. Wonten dawuh Ken. Menapa Werkudara Mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ingaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasempatan mekaten. Monggo tak dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane Iso ngaturake napa sing kula ngeruhi wae. nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ing tasih alit-alit menika lho. Namanipun Menapa menika? Paman Arya? paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo sakmenika Nyai Prabu mulai bawit kados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jeneng lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paninganipun ingkang raka ngawangga Kurawa badhe kewirangan. Boduna kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gareng pemanggih atus makaten dipun sungaken nggih dipun sungaken. Ning kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun monggo sak menika kundur kedakon kemawon. Mangke mindhak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula.
Paman Arya wonten dawuh Budhana kang padha sipuk wis ta sing ngomong iki kono wae sing ngomong dika men Prabu Duryudana wae menceng-aceng Kedhepati nggih Budhana kang padha sipuk ingsun kundur kedatun ingsun ya iya ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni purna gatine marangkilan sekundur kedatun jeluk saking gambaran kula napit gambaran gading kadiraken sanggareng Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pancaraning keprabon kawis tengah saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau masuhan dhateng bapa Mrembandurna wah jlambrok wonten timbalaning kadhawuh ora kira babar pisan yen to dawuh bapa guruku ya Durna bapakku gawe kageting pikirku liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu panjen kepara nyata yen to Waladrupadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padhang nanging jebul baline Waladrupadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku srananipun menapa Kakang Mas sranane ora li kejaba mung kowe kudu gawe patine salah siwijining Panakawan monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah li kejaba mung Panakawanmu ya kuwi Bagong Jlambrong boten enten babar pisan bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Waladrupadi Kakang Mas menapa inggih badhe kelampan kula kaliyan jengandika Kakang Mas Mentala kaliyan pun Panakawan jernyatanipun boten nggih tangan mung sakedheping paninggal kula lan jengandika Kakang Mas tau tate nampi pangudanging Panakawan miwah tau tate dipun gula wentah dening Panakawan Jlambrok kabeh mau wis ndak aturake marang Durna bapakku nanging apa ya kelakon kowe bakal ngeman karo Bagong nekake karo Drupadi monggo Durna bapakku paring dawuh yen nganti setahun saka saiki para Drupadi ora kundur negara Ngamarta bakal dadi jalaran sedane mbarep kakangku mergo mikir karo Waladrupadi garwane nggone lunga saka negara ing Ngamarta Janaka ing kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit kembit dosa ngreknaning bawana menapa makaten ngendikipun Bapa Mrembandurna apa aku goroh karo kowe wah Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe Janaka nawi tetelo makaten sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon upami sak mangke Kakang Badranaya badhe mepalangi menawi dados kersanipun Kakang Mas Yodiwati kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar menawi Bagong dipun tutupi pados pundi malih tentu kemawon awrat Kakang Mbok Waladrupadi kundur wonten negari Ngamarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanipun Panakawan Bagong yen pancen kaya mengkono ora usah walang ati digelak lakune praktek karang kadempel monggo Kakang Mas kula dherekaken Hayo Janaka mlaku diselak tuke cang bagus
macaring ratri Denenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungguing wana lole pripun Kakang Duna jebul nyatane Werkudara arep goro kali kula ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel nggih nyatane Werkudara nenti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina Kakang Premban leres terus sakniki keparengi Kakang Duna pripun ditonton dipresani kabul kawusananing lelakon yen pancen Werkudara Janaka Mentala makani kala dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Nek nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan rasa dadak ngisru-ngisri napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing karo Janaka. Bagong tekaning pati. Ah, kasempatan panjenenganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur. Ditonton Dipati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Angel ta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Wah, kok medeni. Mboten ming lakune tok. Oh, nggih. Aja nganti kawis tala cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro iku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midono karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna. Anggrus sumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur katuk lumembak penyugang kumambang ondetian kolo lutro mas pati rojo dewaku ban kula wonten dawuh sinuwun. Piye nggonmu ndak utus nglipur karo ratu Gustimu calon garwaku Wara Drupadi. Iki ingkang bakal ndak wengku garwa lenggah. Njajari lenggahku ana ing negara ing ngiri kadasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku. Ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sapejagongan Prabu Kalasreng mergi menawi Prabu Kalasreng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak watekipun inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi monggo Gusti Ayu kula aturi noleh kemawon Biyayi kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten kadet-kadetan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan. Biyayi kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drupadi, Leo, Drupadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira. Kowe tak prawasa mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan jaman ro bapakmu mbiyen. Bodoh. Bapakmu nekat tenan jan. Nganggo pecut barang kae lho.
Apa ya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok kanggo pecut ya terus yasa pecut. Anggepe aku ki sapi to. Anggere lagi ulah-ulah terus dicecer. Ekak tumindak ingkang boten satrepipun menika mangke malam boten sae kedadosanipun Gusti Ayu. Bandaru uripku. Wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drupadi. Walah dalah. Ban Wonten dawuh. Ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drupadi. Rambute ireng janges. Mongko sinome piye bathuke ketutupan sinom katon nggone ayu. Mripate mblalak-mblalak. Oh, lambene abang kaya legi-legya yen dicokot. Mongko gulune katon ngolan-olan pakulitane lumer kaya santen. Oh, dalamban rene tak pecah ndasmu. Piye? Meski kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane iki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Wara Drupadi. Bola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Bola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Oh lata. Aduh ban bangkeane nawon kemit drijine cilik-cilik. Wala sempurna. Jejimating Tilamsari. Waduh le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyang liringmu mandam kamarutan. Sumboga nuju prana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya bakale terus ngendhak ya nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging Tilamsari. Prabu kala sereng. Wah, ban. Wonten dawuh. Suarane ban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Inggih. Piye Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goro. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun kala sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepatining sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip. Mula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye aku kudu suci lahir batinku? Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, neng ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7 neng isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ora ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan po piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit. Piye ta nak?
wong bareng para col dipek bojo ning kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge sirahe abdine dicucuki wong saking senenge iya panjenengan sampun menganu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng sapa sing arep nulungi aku anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene tinimbangane aku mati ngenes mbok ya wis lakone iki tak lakonane padha sumene sawetara mban ana ing telenging patunggon aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging gunung muga ingkang cacahe 7 inggih sinuwun kenging menapa paduka lajeng tumindak kados mekaten kuping kula dipun cokot kados mekaten. ndani ya te Inggih. kelakon penjangkaku lho penjong kenging pundi kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi kasinggihan mekaten Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta apa-apanake ana ing taman negara Inggiri Kadasan iki mau tak tanting te Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke terus pundi sinuwun ketingalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani kowe rungokno kupingmu iki kados pundi Drupadi gelem tak pek bojo waduh nderek bingah ora ming melu seneng kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasan ngersakaken menapa kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasan aku tak tindak siram jamas kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung iki ditanggap kabeh aja metung akeh ing Probya kabeh ditanggap ning negara Giri Kadasan padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi ngestaken dhaup ketoprak wayang wong wayang klitik wayang gedhog wayang beber angguk ya te iki ngestaken dhaup ndolala ndolili kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejet campur sari nok-nok ngestaken dhaup apa jenenge kae sing dipejet-pejet anu elektron lah penyanyine sing apik-apik ya nggih ngestaken dhaup negari Giri Kadasan niku wonten penyanyi sampun kondang naminipun Takin aja Brodamata duwiten aja nanging kula remen ya tanggapen dhewe nderek paduka sinuwun wah kowe patih ning Tarsan gondal gandul iki lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh rupian seneng-seneng buron wono dibedhaki kabeh dienggo mangan bareng-bareng ngestreni nggone Wara Drupadi wis gelem bakal tak pek bojone